Proses piye Mbah nek iki Mbah? Ora wani aku mbuji kowe. Lah pripun? Kowe kira nganggo bros kowe apik apa nang nganggo? Kaya ngapa to? Ora ketu. Wis daya ora. Enggak. Tememplek wes re. Heeh. Karepmu nek iso ngayani karepmu. Malah laris. Nggo trengkleng. Kok nggo trengkleng to Mas? Lah iya rek tipis-tipis. Wis semen ya Mas ya. Grit dibumboni karo jodone dhewe-dhewe kaya Mas ya. Karo simbah we ora apa-apa malah bola-bali leren. Heeh. Wah, lah wong iki jenenge iki apa magnet iki gede banget to Mas? Iya. Magnet nek napa? Ang daya tarik ngono lho, nduk. Oh, ngeten. Ayo do lungguh liyane do lungguh. Ganggu wae. Pun sepuh kok. Weh, tuwa ki malah nek kambil gedhe kentrose, Nduk. Ayo. Iya. Napa daging? Gedhe kentrose. Lah kok mlaku utak-utuk kono. Ya kau wis anggeni moyo wis anggeni moyo wis nupratin to ngok wis anggeni moyo wis nupratin to sembah nuwun. Ya, ngapal tanduk adik. Kowe tak sawang kok. Kowe ketok sedih iki ngapa? Intan crito wae. Sutarni po Intan. Ya Intan Sutarni. Ya. Wong nek Sutarni kok semono. Oh, mah. Piye?
Angsongko lek kula ditinggal kali Mas Bagong. Ora apa-apa. Ya. Saiki sing jeneng kae ya mantuku sing bagus dhewe kae. Ya, anu nggih. Kene arep merantau ya ben merantau. Ya, golek mukti yo nggo kowe karo yo nggo anakmu putuku si Damar kae. Nggih. Oh, Mak. Sing penting aku karo jenengan ndongake terus karo Mas Bagong. Ya aja kendhat nggone tansah ndongake karo bojomu. Ya. Heeh, saiki awake dhewe wancine suka wari suka nang ngersaning para warga ing Laladan Padukuhan Sambirejo, Kalurahan Sidorejo, kapane wonpon Jong Gunung Kidul kene. Ya, Mak. Alhamdulillah nduk kepareng bengi iki awake dhewe sowan nang daleme ya kuwi menjane Bapak Sukatno dalah keluarga. Ya dalam rangka apa? Ya kuwi dalam rangka tasakuran keluarga Bapak Sukatno dalam rangka diberi berkah ngersane Gusti Allah. Wo ngono. Syukuran ya Mak. Tasakuran utawa syukuran ya mergo panjenengane Bapak Sukatno nalika dhisik ngengeti lakon sing wis dumadi ya nalikane panjenengane yoga tindak ning perantauan golek kamukten ya alhamdulillah saiki wis sukses terus tilik kahanan desa ya syukuran ngersane kabeh para warga ing Sambirejo Sidorejo Ponjong Gunung Kidul kene wo ngono alhamdulillah ya Mak. Mula lakone ya kuwi njaluk Bagong bangun katresnan ya padha karo Bagong merantau ya. Ha iki lek ku golek referensi ya ning YouTube almarhum Kisena ya lakon wayang Slimen Bagong merantau ya. Ha iki tak gabung tak tambahi beberapa adegan ya. Dadi menyane Bapak Sukatno iki ya Bagong ya bojomu kuwi sing merantau. Oh ngono. Ngono to Mak. Njur to padake Pak Katmo bagus piyayine. Beda karo Mas Bagong. Ayo beda ning rak kerja kerase. Oh ngono. Kerja kerase. Ya, usahane sing pancen gigih tenan. Ya. Kerja kerase. Apa ora kebalik? Kebalik piye? Keras kerja. Lho kok keras kerja? Ayo rak kudune kerasik lagi bekerja. Wah, dengkulmu melacak. Senengane sok werna-werna ora. Ya ora apa-apa. Ya mung guyon kok, Mak. Karo nggo nglerem ngrem-rem atiku. Sing agi ditinggal semenit karo Mas Bagong wis kangen. Heeh, wis sabar. Ora njur gelur-gelur ngono kuwi lehmu nangis. Ah sing arep dibanggake saka Bagong kae iki apa? Wong ya mung sakmene kok. Apa? Sing arep tak ndelke apa? Nek lak kula tresno kali Mas Bagong, piye wae carane sebaya mukti sebaya mati. Wis. Saiki awake dhewe wancine limbukan. Ya. Wis kepiye wae carane gawe seneng atine. Ya, pokok ilangno rasa sedih, susah sajroning penggalihmu. Oh, Mak. Ya iki awake dhewe ndongake, Nduk. Ya, ngersane Bapak Sukatno sekeluarga, ya. Sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan ana ing Laladan Sambirejo ing Sidorejo Ponjong kene, ya, Mak. Muga-muga kanthi lantaran syukuran iki, ya, penyane Bapak Sukatno sekeluarga tansah diparingi rejeki ingkang lancar saka ngersane Gusti Allah. Amin. Sekeluarga tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Digampangke rezekine, dilancarke rezekine lan berkah barokah tumrap garwa putra tangga teparo sak kiwa tengene. Amin. Ngono ya, Mak. Wis ngono wae ya. Mergo pancen biyane Bapak Sukatno kuwi piyayi luar biasa, Nduk. Nalikane aku survei lokasi nang kene iki, reti nek seneng aku cumi. Ya. Terus diwaki madang kang kanan bodo besar pas aku survei rene. Ya. Mas Belian kae. Ya. Aku dikon survei mrene. Ya. Didawi cek lokasi ya sing nggo wayangan bengi iki. Adi suguwi dikon maem. Ya. Lalu maem bareng ya kuwi lawe cumi. Iya, Mak. Wah, ya enak tenan. Ya.
nanti gawane mulih. Heeh. Digawakan mulih. Heeh. Niki toplase mengke mang balekke ngono kuwi. Ameng toplase kok batinku ya ngono. Ora apa-apa, ora ya ming guyon. Heeh. Ngaturke sugeng rawuh. Ana ngersane penjane Bapak Kapolsek Ponjong mengki sing rawuh. Ya, Bapak Endan Ramil Ponjong uga rawuh. Heeh. Bapak Lurah Sidorejo rawuh. Ya, Pak Bapak Panewu Kapanewon Ponjong uga rawuh. Ora ngono. Heeh. Wis pokoke matur sembah nuwun sanget. Oke, salam-salam kagem setunggal keluarga besar Bapak Sukatno dalah warga ing Sambirejo Sidorejo Sidorejo Ponjong kene. Ya. Oke, salam-salam kagem keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Ya. Uga salam-salam kanggo pamirsa YouTube live streaming. Ya. Mengiki di streaming karo channel awake dhewe. Ya. Aja lali sabrek subscribe. Heeh. Subscribe. Ya. Like, comment, share. Di share. Ya, di share iki dibagike. Heeh, dibagike. Ya. Ning aja subscribe mendina acotho. Ya. Wong subscribe kok mendina. Iya. Iklan iklan kaos ya iki kanggo awake dhewe iki kanca-kanca streaming gawa kaos ya ora wingi sak utara ke rada ora nggawa ya mergo ya pancen restock urung stok entek ya mergo peminati ya alhamdulillah akeh ya uga salam-salam kanggo Mas Daga Lovers nduk ya dimanapun berada ho mak uga salam kanggo Bapak Midodo Basuki dalah ibu ya iki mantan kepala sekolah SD Candi 3 Perbutan. Wo ngono. Heeh, dhisik iki kepala sekolahku panalikane SD. Iya. Heeh, saiki wis ora sekolah ning kono. Iya. Ha iya to. Heeh. Pokoke nek bar SD aja sekolah ning kono meneh. Iya. Nek wis lulus, heeh. Uga ngaturke panuwun kanggo Pak Amin Yudi Widodo saka Angkatan Laut Jakarta wis paring vitamin suplemen kanggo sedaya kruan sor laras ya. Aku ya entuk kae bear brand sakrat ya. Alhamdulillah ya Mak, alhamdulillah muga-muga ora lokak malah kebak nduk ya. Kabeh ya kowe entuk dibelikan apa tukake rokok dhewe-dhewe ya sesuai apa karo rokoke ya. Ngono Mak. Ya, ngaturke panuwun ya. Wis iki wis jam 11 punjul 7 menit ya. Oh Mak, ya awake dhewe ngaturke bintang tamu ya sing wis kondang donya akhirat donya tok oh ya donya tok ya wah saduk kowe ra ngawur ra Mbah Waluyo ya ya seperti anu Mas apa apa metaraman kowe Mas oh ya tok Pandhawa tata katwiwi saya ngong eh kemah-kemah risan ayo anjur kemah-kemah ora sing sing metu satriya kok buta ayo ayo heeh ya akeh tok sampean nganggo siung ngono e siung bathrokmu kuwi apa siungmu enak nyokot malah gorisi lho Pak. Oh karo Mas Landung to sepote metaraman. Penonton nang sing ngendika? Apa? Rewange to mburi iki. Oh udu. Oh bagus e ngono kok rewang lho. Heeh. Matur nuwun bajange mboten bali pokoke muga-muga ora tau leren awan bengi. Nggo ngijoli dek corona mbiyen. Ah iya. Aku gumun kuwi jenengan ki ora tau ndek kesel ki lho Mbah Awan bengi mlaku. Wah, abot-abot aja tekne abot duit ngono jane kesel banget aku ki jane. Lah niki arep piye meneh? Zaman corona tetep dieling-eling Pak. Wah, kabeh prihatin. Lah nggih. Toko Mas Mar ya to. Nganti direwangi adul kalung adul gelang. Lah kuwi nek kuwi mendina. Oh.
Lah nek kowe ora gumun kowe sing ndeng corona mbiyen kuwi sing mesake sing dol pakaian ning pasar nganti direwangi dol katrok. Kok mesake? Adol BH. Ayo. Lah panggawean kok. Tau dipeseni bojomu kok nukoke BH. Lah kuwi sesilan corona. Bojoku undangan ora sida lho. Lah piye? Lah piye kudu nggo masker komplit kuwi. Heeh. Tangane kudu diwisui. Heeh. Lah makme kerdus ora sida. Lah kok ora sida piye to? Makme kerdus. Gula utangan undangan kok makme kerdus. Wah, kene iki dus-dusan. Dus-dusan. Kerdusan ngono lho, aku njur sing dimam kerdus iki ora. Bojoku mbiyen ra rata entuk ning pasar. Heeh. Pesen karo aku ning pasar, Pak, tulung ya arep wong lanang iki aja duwe isin ya apa. Nggih. Kok no BH ngono ya aku ya. Heeh. Kek sampean tekan pasar tenan. Tekan pasar ya sing dodol, Bu, tumbas niku aku. Kok ora diarani jenenge. Niku lho aku ngono. Apa? Lho kok nganggo ngene iki? Anu kacamata jaran nandrungan niku aku. Lah kok njur nyebute kacamata. Lah ya bakule piye? Anu BH to. Nggih aku. Terus dadine sinten bojo kula? Lah ukurane waduh aku. Nah iki ukurane sing rarek. Kita takoni ngono kuwi sampean piye? Terus aku bingung. Nggih. Nggih padha anggen jenengan niku aku ya ngono guran. Terus bakule emang tukange tukange BH iki beda. Heeh, terus nggih pokoknya ukurannya sak jenengan itu mungkin nih kepepete lodok mungkin nggih kula serpi ngangge kaos kaki aku ya lah iya ya pancen sampean iki setia karo bojo opo-opo kok tukok gemati heeh opo-opo nukok ka petekno nyupari bojo aku ora do ora opo-opo diblanjake dhewe opo lah iya iki karo Mas Dimas Tejo sugeng dalu Mas Tejo halo nggih jenenge pripun kabare saya pengestune alhamdulillah sapa-sapa riyen kagem warga Sidorejo Sidorejo selesai selalu nggih amin. Lah kok terus buyuten iki ngopo? Lho Mbak Sembah Waloyo, ngapunten nggih. Ora latihan kok e. Nggih. Tanganmu ki ra ngene-ngene iki lho. Lah wong ora didoke driciku jare driciku kok jae. Latihan. Salam-salam sik ngatur kula nuwun. Nggih, kula nuwun. Sampai suarane. Wonten ngasanipun para pamirsa. Nggih. Tingkit Pacucal. Pacucal wonten ing dalu menika, menika keluarga ageng ingkang menggugati menika Pak Bapak Sukatno. Pak Sukatno matur nuwun timbalanipun. Semangat nggih, aja ngantuk mboten. Tangan iki ngopo le? Cae-cae Tejo. Iya. Tejo ora nang ngandeng-ngandenge kok ngono kuwi. Wah, karone Tejo iki tangane ya ora bujel kok ngono kuwi kok. Tangane jempol kabeh kok kuwi. Wah, iki kaos tangan kok. Loro kaos tangan. Isin aku. Ha iya, Mbah Waluyo sik ngaturke. Nggih. Ngantungake nggo Pak Sukatno, Mbah. Nggih. Matur nuwun pokokipun nderek ndedongake mawon Pak Sukatno sak keluarga. Mugi tansah pinaringan kalih sing sami kala sinagetna dene nugraha kathah rejekinipun panjang yuswa. Amin. Nggih. Terus pokoke le nanggap wayang ampun kapok nek iso niku rong sasi pisan. Rong sasi pisan. Ya ora apa-apa to nek ngersake ngono ora apa-apa. Ya ya amin kok. Ha iso diamini wae. Syukur telung dina pisan. Wah lha nek koyo sing ora apa-apa. Resik-resik kuwi kok. Sing iso ben dina. Sampeyan wis ngaturke kulon. Heeh, terus salam ki sing paling lengket ki kur siji. Apa? Nek salam sayang kuwi ora pati. Terus salam salam ora. Lah, salam rindu. Salam hormat. Ora. Lah apa? Salam taklim. Lho, kok iso? Kok iso salam salam taklim ki? Salam apa, Mbah? Kancane Dora dilem kuwi dilem dhewe lho, salam. Salam taklim. Salam taklim ku ya tegese ya salam apa lah persaudaraan ngono. Lah iya. Dilem sama taklim. Kok iki penting kabeh nek salam ki salam seduluran ya enek. Salam sejahtera, salam hormat, ngono kuwi. Salam rahayu. Salam taklim. Salam taklim juru kraket ngono mah ya. Taklim liyane Dora dilim dilim dhewe kok kowe. Ndedonga genti. Nggih. Ugi kula ngaturaken kula nuwun wonten kersanipun Bapak
Sukatno. Mugi-mugi tansah manggih karahayon. Amin. Bagyo mulya kathah rejekinipun. Rong dina pisan nimbali Mas Yusuf. Ayo. Amin. Lah sampean wae telung dina. Ora mungkin rong dina pisan iki kon benake apa. Usahanipun tansaya lancar. Amin. Aku ki yo sehat selalu. Amin. Nggih. Ora kalah karo Pak Sukatno. Sampean usahane napa jenengan iki? Aku ki yo pengusaha aku. Apa? Usaha kopi ali arep urip lah ngono wae pokok. Anak wiwe kabeh. Aku jenenge bingung nek ora usaha. Iki genti kok meh. Wah, anakku. Tuku lengo nggo ngoseng bayem. Terus tegese. Mugi-mugi keluarga Pak Sukatno sedaya ayem tentrem. Amin. Nggih kowe. Tuku apa? Tuku lengo nggo goreng apa ngono kok. Man kabeh gorengan. Tuku lengo nggo goreng ula. Wah. Lah liyane do goreng bayem, masa bayem dienggo gorengan. Seger iki. Muga-muga Pak Sukatno. Pak Sukatno. Nggih. Tansah bagya mulya. Amin. Eh aku ora arep tuku. Lah duit. Lah aturan cekel duit. Kuwi lho meneh. Aku ya tetep tuku lho. Penontonipun masyaallah. Pamirsa kadang ngatek dugi. Plek nganti tekan mergi-mergi. Ah ya Allah. Karang wayangane. Lah yo ning jeneng. Lah nek ora wayangan kon lenggah ning kene gek meneng wae marep rene sapa sing gelem lho. Lah iya to, Mbak. Ora coba ora wayangan gek kon lenggah ning kene gek meneng wae marep rene. Lah iya gek ndelok apa. Eh lah ning ngono lho sing madhep rono. Nanti ya kayak jajan. Jajan. Iya. Iki aku neng tengah ngene iki. Lah ya. Dadi nek landoke nek arek omong-omongan karo aku dadak. Piye omongan karo bapak? Ya sing iki neng tengah nek wedok iki neng tengah lanang kuwi neng pinggir iki. Sing jenenge sendang kinapit pancuran iki ya iki. Oh ngene iki. Iki pancuran. Lah ya iki. Nek urung dibujo iki aku sendange. Sendang. Kinapit pancuran. Nek di bojo. Nek di bojo rondo ngene iki tlaga kinapit pancuran. Beda. Aku njur tok tlaga. Ora kur tlaga nek aku ngarani. Apa? Kuwi jan kolam renang segara ngono wae. Implak implak. Nggih iki ki rondo. Hah? Aku ki rondo. Bengi iki tak rayu. Rayunen nek gelem. Iki tak aku dadi rondo to. Weh. Andekan aku dadi istrimu Mas Lande. Iya. Aku mau kok ajak kemana? Ya cetha bahagia sobone mall. Tumpakane paling ora Alphard. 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 Wis jelas sing enom sing genah rasa. Rasa. Panjange umure. Blonjo wing nganggo sing kaya KTP celuk ngono wis ler-ler. Apa kae iki? Ya kartu apa kae? Kartu debit. Nah ya nek aku dadi aku dadi bojomu. Dadi bojone Mbah Waluyo, coba. Dadi bojoku wae. Nek upamane aku dadi bojomu, aku arep kok kapake, Mas. Ora tak kapak-kapake mah glundrung-glundrung wae. Ya aja ngono kuwi kok. Kuwi nek ditukokke Alphard to kok. Mobil to. Ajak nang mall. Jajan nang kucingan iki 15.000 wis wareg. Iya, alah. Rasa sing ora sah numpak Alphard nunut tangki banyu malah apa ora yo Mas ora sah tangki banyu bahagia berdua jaman saiki sabone mall terus piknik ki ora cara kok nek kurwe apa piknik tamasya jalan-jalan tak bahagiake kuwi tenan yo Mas kowe niki ngesaki duit cash iki aku pengen tempat tidur lho Mas nah iya mulai sing larang lah iya sing sak kamar 80 juta nek iso ngopo kuwi. Enggak, aku cuma kepengen kok belikan spring bed. Wah, aku yo neng kene manggone spring bed. Ora usah neko-neko. Nah, aku tadi bojomu aku gak apa. Tak gelarke kepang sing bar gugu bugle. Ben gatelen kero. Dadi bengi ki awake dhewe iso kukur-kukur. Iya, Allah. Kita makan apa, makan Mas? Makan roti. Hamburger. Hamburger ki apa sing sendhuwure ana? Lah, apa? Karak. Karak asli ndeleh-ndeleh kene ning kono regane karak wis luar biasa kuwi larang. Wong mall kok ya Mas. Wong mall ki wis larang. Ngopo nek Mas? Nek jan Mbah Waluyo ngopo? Hamburger apa? Arep tuku hamburger. Hamburger panganan rasa angel-angel. Apa? Kok pencok gude. Kok pencok gude? Wis larang. Priyu anggere. Lah yo ketok ya karang yo nek uripe ning desa ya pengalaman iku. Pakaian sing ora padha kanca-kancane. Ya wis ketok
piye ngono Mas. Lah iya gembep pian cethone ge mlaku wis string. String wis ono regane. 3 juta setengah. 3 juta. Tukoke apa? Rok larang. Pakaian sing transparan. Nah, kowe sesuk nek dadi bojoku ora usah nganggo blikung. Ayo malah iya ayo kaya Pak Sukarno kuwi karo garwane ya tresno aku wis larang-larang banget ya lagi anu minggu ATM kok malah kek melarar diroki masuk angin barang rasane rumah sakit lha ngendi penet wae gre ngentut mari wis heeh ki no layang ki Mbah iya ana layang ya heeh tak wacane iki bungkus bungkus rokok iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da nyuwun jenang kula Mbak Anggi kang nyekar. Kula kinten ngagem trah Mbah Trisno Rejo, Bapak Dukuh Amin Nugroho, Mbolo Dukuh Lor saking Mas Utik Tangerang. Ya, pun transfer saya ketepu. Oh, okay. Jenang kula. Sampean mau nggawa kertas apa? Nggawa kuwi. Kowe le maca. Lah ngopo? Sisan ku ndak lali. Sisan, Mbah. Urung pati dadi tulisane. Kok urung pati dadi? Kok urung pati dadi? Tak imbune sik kok men cara tempene men dadi sik. Oh iya. Oh, ngerti aku ora enak nek kedaden ora enak. Iya. Lagi nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Tombo Ati ingkang minangkani Pak Tato Pakusadewa. Oh iya, katur dumateng Soebul Hajat Bapak Sukatno. Ya. Bapak Dukuh Sambirejo, Bapak Anang persewaan tenda kalian kursi kagem Bapak Kyai Joko Surau nyaipun Babe Agus Sumberjo Nglipar ya salam budaya lestari budayaku iki ana abon-abone ya bukake ndak konangan Mbah Lalu ya oh niku ki yahane ki wis ora iso nyawang dhuwit to oh aku ngerti aku apa ngene 1 second lah iya ngerti ngene-ngene kok heeh ini pisan enak, nek pindu ra enak ya kuwi. Apa? Abon-abon nek pisan ra abon, nek pindu ra abon-abon. Oh iya. Heeh. Dadi lawuh nek abon, Pak. Iya. Iya. Nek arep maca iki kapan nggonmu? Iki ana pamundutan saka jenenge Pak Sukarno siji Jamsari, kowe pindu Cabeng Gunung. Nggih. Matur sembah nuwun kalian mangkih menika wekdal limbukan pun sigek wonten durpres. Pembagian durpres. Satu ya untuk warga anu satu buah kompor gas. Kalian satu buah sepeda. Nah, untuk warga nanti nggih. Sama nggih kangge umum. Menika satu dua buah Magicom. Terus malih. Terus dua buah setrika. Setrika. Terus satu buah mixer. Terus ada kipas angin. Lah iki sing paling entreng kipas angin. Lah kipas entreng. Lah gur kepet ngene iki ya padha kipas angin. Ya ora. Ya ora. Ya kipas angin ki sing muter-muter ning angin. Muter go mesin. Nek pun dugi titi wancine dibagi. Lah iki minangkane lelagon sikek. Iya. Sampean arep sing silindro apa sing pelok? Lah nderek mawon iki. Ki Jamsari niku mawon. Jamsari iki mawon. Iya. Isik nyelirane benane Mas Landro. Mas Landro. Iya. Sing suarane plek suargi Mas Mantos Mas Landro. Wah, nggonku dhewe wae. Ora. Ya ora popo. Ya lakune karyane yo. Oh, lakune Mas Mantos. Heeh. Rekoso. Monggo Mas Mantos. Heeh. Idik Suhin. Nggih. Iya. Pripun kabare? Iya, Pak. Nggih. Pun kepenak wonten riko? Yo. Lah kok arep pertanyaane kok bahaya. Iki ora iki ra tegese wingi nang Jakarta. Malah koyo ron jajan. Ora sembrono. Nusul kok piye ngono? Wah, aja bahaya aja. Yo, ora teng celemeng gak. Monggo, Mas. Bawani sik, Mas. Pun bawani nggih, Mas, nggih. Iya, iya, iya. Kok Pak Joko kuwi. Leng guyu malah kaya kleleken kacang. Karo ngentrok-ngentrok awak. Iya, niki swara kula dhewe. Iya. Wah, tenan wis tenan aku percaya. Burung. Lah kowe kok kaya wis jedot. Wong aku ndudu tambah tenan bareng ngecul wis disurai. Kayak ngapi. Kayak ngapi eh swarane. Wah, ya apik tenan iki ya. Cuma tumet ngono ku to. Doang manis. Iya. Bapak ing ngalem aku nondong. Papujane ngati. Injek Kang Mas.
pokoke kono kek ora usah dipaelu. Barang yo. Ayo Pak Manto. Ragane wani aku. Pak Manto. Monggo pun lajengaken. Mong siramu kang tansah lelewa. Alah menapa saestu Kang Mas? Iya ya diajeng. Lah karang arah ditumpake mobil kok ya. Apa sampean meri apa piye? Telek, telek ora. Ngopo meri apa piye? Jajane hamburger iki Mas. Ya iya kala saingan. Ya golek sing kira-kira gelem rendah ke endi. Heeh. Nek mengko pengen mangan iki kolonjono ampun. Lho kok kolonjono? Bojoku iki cacahan kolonjono. Nek sing gete kene iki tak sing gete ben ra krungu. Iya. Lho aku metu mburi no. Nah, mentumburi. Iya. Rina kelawan ngene. Wah, Jan, selalu berdekatan terus nggih, Kang Mas. Insyaallah, insyaallah. Ayo Mas Tejo, monggo Mas. Eh, Mas Tejo, ganteng lho. Mbak Suhin. Iya, halo, halo, Dik. Gimana, Dik? Mas Mantri, matur nuwun nggih dindingane. Iya, sama-sama. Ke Jakarta kapan? Insya Allah 2 bulan lagi. Indosiar acara lagi ya? Lihat jadwal dulu. Untuk teman-teman sudah selalu bukan ya? Iya, amin amin. Matur nuwun Mas Tejo. Iya. Dasarnya saya ngewedok yang gak terlalu. Ya Chen gaul lah. Lah ya rapopo yong. Kita kan saling menyapa ya Mas ya? Iya dong. Wong jeneng wong saingan iki trimo ming rono. Eh tenang wae Mbak, aku tak pilihke sinden senengamu, Mbak. Wah, lha aku kuwi gebacut nukoke barang-barang e karo kowe. Kapan lho? Lah jebules ketrucut kono barang tak jalani. Ya lah 10.000 telu neh. Kok sampean iso ngalahke kono Mas Landung, tenang wae. Tenang wae, wong wis persiapan piye tak tukokke. Dedemu. Alah. Anggap kayak api-api omona. Wasono. Nah, mau laku. Lalu pikiran kan tengok cepet. Mami. Mbak, sama ini nek nesu. Wah, ya apem tumpuk kamu. Ngapa lo? Kur tinggal sedih lo ngejut muto. Eh, wis aja digatekke. Kepiye tenan? Wis kene wae. Wis genah keragatan. Ha. Keso tak dadake seso sing sesuk wae urung soalnya duit kurang cair. Seso tak tukoke kijang. Kuwe. Rover kijang kia. Angga Pak Mantos. Besok kapan katakan jejer lan wong. Alah lambene ra. Lho jene mesra. Lho kok ya met to. Wes aku nek ana wong seneng kate ora. Lah kowe iki nyuara nganggo apa? Ya nganggo lambe. Lah kok apa muni dengkule ra ya lambene to. Iya. Wis aja mencap-mencep ngono mencucu-mencucu kaya apa mentumpuk. Ayo. Bagus. Iya. Monggo Mas. Cah kok teko ngono kok bagus. Kaya teko. Wong kaya teko. Kaya teko. Ya nek ya nek jenenge wong apa ki lara atine ki sak uni-uni. Kok sik tak pikire sik nek kok teko ki tenan jasare. Iku emang ini iki lho. Lah iya kak ngene. Teko iki nek cakengane. Ayo Mbak Berti, lajeng nggih. Wah, kok aku ta. Lah iya. Monggo Pak Mantos. Wah, terus kowe wae. Wah, mboten kok jenengan kok. Wah, sembrono. Coba nek meri Mbah Waluyo kon nyuara, ayo nyuara. Coba karo iki apik ndi suarane? Ora sudi wis. Kok ora sudi. Lah kok gak meri. Lah jenenge wong telu ki nek ning kene iki ora kena padu. Nah iya. Gek gentenan. Ayo. Ora wis ngalah lho, wis ngalah lho Landung. Ora demen-demen aku wis. Alah mbok pisan bae nek. Wah, pisanoke nek banter lara ya. Iki sing ora jelas sing wedok berarti. Wong jare wis mlebu duwite wis akeh kok.
Ayo, jare 10.000. 10.000 telur. Angger sore mie ayam kok ora ngrasake. Wala. Mie ayam pisan kok. Tunda-tunda tak tukoke mie ayam kowe. Endi mie ayam kok ora ning ayame iki ming tok. Aku ya ngomong, "Kowe nek tuku obat tikus apa sak tikuse aku ya ngono sisan." Berarti aku tok ngrasake. Tapi ya. Wingi tukoke mie ayam, ngger tukoke samangkok kok. Ora marem. Oh, lah iki tak akali. Tuku jam itu tak kon mangan jam 10. Lah men piye? Lah oke dadine. Dadi mekwar. Blondot. Iya. Monggo Mas Pantas. Kon lajengaken. I sing endi kena mau? Nananana. Umpamana yen aku do. Aku nyuwarangan iki lambeku tak tutupane ya Mas ya. Lah kok iso? Lah kok nek dune nek iki kae? Oh iya, Ding. Rekane ya diinsas-insasake. Dan ora ning koyo ngono piye? Malah, ayo. Ngepir. Ayo baleni. Aku kono. Baleni. Ayo. Tanpa brau sasat. Teraten papatri. Enggak, Pak Mantos monggo, Pak. Iya. Idem series mara. Iya, tenan. Pek ya. Tasik ta. Kalo, kalo sawangan reca sing ngono kuwi lho. Wah, kene wani ragat. Yo kene wong telu kene. Wis dadi siji rapat. Yo kene tak kene. Eh ora nesu, Mbah. Sabar. Ayo kene wong telu kene. Mbah Walo yo ana tetembungan wong elek sabar narima. Sedumuk bathuk senyari bumi. Tak rewangi pecahing wajan mutahing sambel goreng, ngerti? Kuwi ora wong sumbar wis niki. Yo, sumbar kaya ngono. Iya. Mangga Mas Tejo. Ayo, telu. Mangga. Engko sik aku tak lewat. Iya. Anggo iklan barang. Aku jentan kene lho, Dek. Umpama sliramu sekar melati. Pak Mantos. Aku kumbang jam sari. Aku tak melu joget. Eta. Sliramu maragi wong manis aku kang bakal liwati tok sayuk rukun kek sampean. Iya. Ben kompak kek jeneng. Sopo kuwi? Nadane sing pas sing mesti tilaras.
jenengan iki dicocoke niki lho karo gender iki lho. Aku kuwi. Amit sangu, Mbah, Mbah. Entuk melu nyanyi sing penting ngepaske gendes pun. Heeh. Amit sangu niku tutuke jenengan iki mang cocoke karo gamelan, mang cocoke mang. Aja cucuk ngono kuwi to. Lha apa? Congor. Ya wis sing penting mang cocok-cocoke gamelan kuwi. Iya. Saiki kaya suwe ora kepethu. Kepethu pisan kok gak makan. Iki nyalai kanca. Wah, Mas Mantri. Iya, sampeyan kudu lungguh nyun sewu Mas Mantri. Mas Mantri. Kula aturi nindring kali nggih. Salaman. Nggih, salaman karo aku pangling terus bingung. Wah, waro ya saiki sugih. Sugih piye? Sugih. Kapale ngendi-endi ana? Suka kapal. Iya. Ayo terus aja campuri sing ngene. Balikani. Iya. Mabur Mas Roni. Ati. Ayo kayak peluntir. Kembangnya yo kah? Wah yo kah tenan kok yo mbak. Lah gue bedane pelem karo sinden yo gue. Apa mbak? Bedane apa? Bedane apa? Nenek pelem gara pentile opo kah? Ayo. Lah nek sinden. Dudu cok mangan pelem rujak ngono. Maksude kuwi nek pelem kaya apa? Isi cilik-cilik pentile opo kah? Lah nek sinden cok lotes pelem kuwi lho. Cek utuh. Apa ana pelem kok lotes sinden ora ana mlane sinden lotes pelem. Melik. Yo. Karepe kok ngono. Aku ngerti asline. Heeh. Nalikane ra endah. Nalikane. Ah.
sampun pinangkani setunggal lelake. Nggih, karo diselingi dus pres ya. Oh nggih, dur pres. Sampun dumugi titi wancinipun menika badhe ngawontenaken dur pres. Pres. Untuk wadahnya dimohon untuk dibawa ke sini. Iya, monggo. Ini sing ditutup sing sithik sik, sing siji. Aja monggo. Nyun pangapunten amargi kawontenan ingkang pekaten nyun sewu panitia dimohon untuk menyebar ke samping kanan kiri untuk membantu mencocokkan nomornya. Sekali lagi karena tempatnya sangat penuh, mohon panitia segera menempatkan diri untuk meminta nomor yang cocok dibaca Mbah Waluyo dan teman-teman. Terima kasih. Nggih, monggo. Oke, panjenengan tetep wonten mriki mawon, nggih Kang Mas. Dikocok Pak sing suwe mencampur, monggo. Yo, sampean maju. Nggih. Ya, untuk warga ini pertama ya, yang hadiahnya ada. Nggih. Dibuka dulu. Aku hadiahin apa? Ya. Satu buah kompor gas. Oh, kompor gas. Ya. Saiki wis dora nganggo kayu-kayunan saiki wis. Gas-gasan kabeh. Yang punya nomor? Yang punya nomor silahkan untuk dibuka karcisnya siapa yang dicocokkan. Sesuai dengan ya, landung sing matane sing anu mripate. Konjur sia-sia lho sampean iki. Mripate. Wis to. Nomoripun 1458 1458 sinten sing kagungan omong kados ngaten monggo tak aturi maju panitia yang membantu ya. Monggo. Berapa diulang lagi Mas? 1458 Nggih. Yo, yang punya nomor 1458 Halo. 1458 1 2 3 Dupur. Aku krungu sar pelem karo udus. Ditung Mas, ditung Mas. Ditung 1 sampai 10 Mas. 1 2 3 Oh, enggak ada ya. Nah, oke. Okay. Berarti guguk ini enggak sah ya wis disuwek. Disuwek. Aja disuwek. Oke, di rumah meneh. Nah, terus yang kedua ini ya. Ganti nomor ya. Satu tadi ya, nanti dobresnya masih satu buah kontok. Oh, kompor. Nek salah. Sing cetot ta. Nek salah. Nomor selanjutnya 1582. Nggih. 1582, monggo. 1582, monggo. 1582. Ayo. Oh, ya, yang punya nomor berapa? 1582. 1582. Silakan hubungi panitia yang ada di samping kanan kiri. Kalau yang di tengah angkat tangan saja nanti panitia yang ambil. Monggo. 1582. Wih, ayo buri kelar kowe. Ya ora. Ada enggak, Bung? Dari belakang. Ada. Dari belakang. Lho, kabeh kok. Oh, ada. Oke. Oh. Masih tadi ngambilnya di mana Mas? Oh, ambilnya di sini. Kene jajane nggo aku jajane. Baksone kene ta pangane. Sampeyan karo cah cilik ya ora. Iya. Sajake repot banget panganane. Yang keluarga itu warga Sambirjo. Ini warga ya. Oh iya. Oh, beda kertas nih. Oh, beda. Karsisnya beda. Dek, beda kertas ya. Ada tulisannya warga, ada tulisannya umum. Nah, atau gimana? Ini ada Sambirejo bangun katresnan nek sing iku kertasipun ngeten iki, beten. Oh, betul. Nah, yang umum polos yang ini. Yang umum heeh, nah kertasnya sing ngono kuwi. Oh, lah. Coba. Iya beda. Jadi karsisnya untuk khusus warga Paduan Sabirjo beda untuk umum. Oh, tadi sing kompor niki kagem khusus warga. Ya. Oh, nggih, ya.
Jadi ada perbedaan warna kartu atau warna karcis. Yeah. Ini ya. Ini enggak jadi. Oke. Okay. Oh ya, diulang buat warga. Diulang. Ya. Ini buat warga 1582. 1582. Siapa? Yang karcisnya sama seperti ini. Ini. Nah, warnanya. Ya, ayo yang di belakang ini. Ada enggak, Mas? Panitianya dipantau. Karcisnya kecil. Wah. Oke. Okay. Itu untuk warga ya. Yeah. Ya. Dan diundi meleh, diundi meleh. Diundi lagi, diundi yeah. lagi. Diundi meleh. Ya, ya. Ayo lagi, yeah. lagi, lagi. Cekat-cekat kancane apa, Mbah? Cekat kancane ceket. Heeh. Tunggale jelek gelis, kepiye? Cepat. Oke, ben cepat. Ya. Selanjutnya 1275. 1275. Itu dari karcis warga. 1275 ini keluarga untuk keluarga. Warga iya. Untuk warga. Warga. Oh ya, kompor gas sudah. Oke. Okay. Oh ya. Oh ada. Ya. Oke. Okay. Oh, ada yang kompor ini. Gas tadi. Okay. Kompor okay. gas tadi sudah. Saat ini apa sing diundi? Ya itu okay. yang tadi itu satu buah sepeda. Oh. Okay. Nomornya ini 1275. Oke. Oh, Pak Polisi. Oh, aduh. Pak Polisi malah dikantuk hadiah. Ya. Aduh, rezeki, rezeki. Pak Polisi ini. Rezeki anak soleh. Ya, sing arep tuku. Besok tidak ngantar model. Ya. Nanti hadiah nanti diberikan pada panitia sebelah sana karena tepat gak memenuhi. Nanti diambil ke sana Pak Polisi ya. Selanjutnya Mbak untuk umum Mbak, ya Mbak? Yeah, yang umum. Oh, yang mongol. Umum. Sing umum Mbak. Umum. Oh. Yang mau ra umum. Untuk umum. Iya, hadiahnya apa Mbak? Hadiahnya satu. Uh-uh. Satu buah Magicom. Ya. Nomornya dua. Itu dua Mbak, dua. Oh, dua buah Magicom. Moga yeah. Mas Radul dibuka yeah. dua-duanya. Yeah. Ini umum ya. Ya. Yeah. Umum ini umum. Umum ini umum untuk semua pengunjung. Oke okay. okay, untuk semua pengunjung ya okay. sing pun khususnya sing pemundut monggo. Oke okay. nomornya satu pira. Oh niki anu ya warga. Oh warga. Oh ini sok kurang okay, jelas sabar, loh. Sabar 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 okay. sabar Mbah Waloyo ini miskomunikasi. Oke okay. ini aduk-aduk ya. Kertasnya putih. Yeah. Ini untuk umum ya. Yeah. Dua Mas. Dua buah Magicom. Dua buah Magicom. Dua buah Magicom. Yeah. Nomornya 2037. Ya. Kisah kanggo umum. Ya. Ya satu lagi Magicom masih. Yang satu 2256. Nah, ini semua Magicom. Sing dhisike pira sing siji rek? 2037. Nggih. Sama 2256. 2037 2256. Ya. Ayo, monggo. Lah sing nomere cocok. Wah, sepedane pun diasta Pak Polisi. Oh ya, sebelah kiri oke, okay. sebelah kiri. Sebelah kiri ada. Oh, Pak Duko, Pak Duko. Oh. Ya. Oke, okay, Mas. Berhubungan dengan langsung panitia. Langsung Mas ambilnya ke panitia ke belakang yo. Nomornya dikasih tolong Mas, ditolong Mas, ini panitianya Mas, tolong dibantu Mas. Ya. Oh tak kira nek sing entuk Pak Duko. Oh iya, Pak. Terus yang satunya Mas. Masih kurang satu lagi. Yang satunya. Yang ini yang mana, yuk, Bu? Yang dua-dua atau yang apa itu, Bu? Pak Duko itu nomor berapa, Pak Duko? Cocoknya itu Pak Duko. Pak Duko. Wis kenjenan wocok dua kali saja, Mas. Monggo, Mas. Ya untuk selanjutnya kalau tadi sudah menerima ini yang menerima mungkin 2256 okay. atau yang belum menerima 2256 kalau yang punya monggo. Okay. Monggo. 2256. Ya terus ada ini 2037. Ya. Jadi Magicom nomor yang cocok adalah 2037 juga 2256. Nggih. 2037 dan 2256. 2256. Ya,
Kalau enggak ada, satu. Ada, satu. Dua. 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 Dua tiga. Tiga. Gugur. Ya. Gugur ya. Ambil lagi mas. Ambil lagi. Ambil lagi. Ambil Pak Landu ngambil untuk ganti yang gugur. Ambil lagi. Ngocok sih, ngocok sih. Ya. Satu ya. Ya, satu. Wah, lagi dor prisa akeh banget, Mbah. Men. Widus. Oh. Untuk selanjutnya ini Magicom masih Magicom nomornya 1405. Oh, 1405. Ya. 1405. Nggih. Oke, okay, sebelah kanan. Nggih. Oke. Oke, silakan. Langsung okay. Panitia, Mas. Langsung panitia. Nggih. Oke, okay, ini yang Magicom ya. 1405. 1405. Dicocokke riyen, Pak. Mengene pun cocok ya dituku. Nah, ya. Monggo. Nggih, niku pun cocok. Sekarang cocok, ambil ya. Dua lagi bawa lo ya. Oke. Okay. Dua lagi buah untuk setrika. Dua buah setrika. Dua buah setrika. Ya. Heeh. Lek engko diselingi ditani sing engko sing liyane engko neh. Ya, heeh. Ben uman kabeh ya, Mak. Heeh. Ya ora uman kabeh. Ya. Nomere ya. Heeh. 00702. Pira, Dik? 00702. 00702. Ini untuk setrika ya. Setrika. Ya, ini dua buah setrika kan? Buah setrika. Terus setrika yang satunya nomornya adalah 2272. 2272. Sing dhisik 00702. 00702. Yang belakang 2272. 2272. Ada? Ada. Ayo sebelah kanan, sebelah kiri atau depan? Oh, belum. Belum ada. Ada? Ada. Belakang, belakang. Ora ono. Nggih, pun. Yo. Bengok-bengok belakang. Mbak, satu lagi, Mbak. Satu lagi. Oh, ya. Ada. Yo. Oh, wonten. Yang nomor berapa, Mas? Panitia ya, Mas. Nggih. Dua-dua berapa? Nomornya berapa? Alon. Berapa nomornya? Awas nubruk butong. Amin. Nomornya 2272 yang cocok ini. Oke. Okay. Ya. Cocok, cocok. 2272. 2272, ya. Oke. Okay. Sampean dalme pundi, Mas? Jragum. Oh, jragum cuma sebelah sana. Oke. Nggih. Oke, terima kasih. Masih ada satu mixer. Ya. Sama panitia, Mas. Ini setrikanya mau dua baru satu yang diambil. Okay. Belum kena yang satu belum. Belum. Yang satu belum. Oh, iya. Jiko nomor 5, Mas. Mixer mengke melih mawon. Ya. Oke. Satu lagi apa hadiahnya? Setrika. Setrika. Nomornya 00660. 00660. Ya. 00660. Ekor belakangnya kosong. Kosong. Ya. 00660. 00660. Ya. Ayo. Ayo ada yang cocok nomornya? Kalau enggak ada saya cocokkan nomor saya. Ya. Oke, dihitung sampai 900. Ya ganti kisukan. Iya. Nggih, sebelah kanan kan, Mboten, sebelah kanan. Mboten yang dibaca sebelah kiri. Ora entuk. Ora entuk, ora entuk. Depan? Ndak ada. Mboten. Oh, ada itu. Ada itu. Ada. Yo, kasih panitia. Langsung kasih panitia, nggih, sampun. Nggih, cocokkan dulu. Masih ada satu mixer, satu kipas angin. Masih ada satu mixer, satu kipas angin. Nggih. Juga nanti ada pengumuman atur weni ngopi bilih mangke wonten ing medal goro-goro ki wonten dur presipun. Nggih, malah saya gede iki dur prese goro-goro. Nggih, wonten satu ekor kambing. Wih. Lajeng wonten TV 42 in. Wih, gede banget. Kalian satu buah kompor gas, satu buah sepeda, satu ekor kambing, lajen satu buah TV 42 in. Nanti pas goro. Yang ini diselesaikan dulu. Yang belum terundi adalah satu mixer. Yeah. Nah, silakan mixer ambil. Mixer merek Midas. Ya. Yeah. Oh, Midas. Ambil dua, Mbak. Dua sekalian. Ya, ini kipas angin dan mixer ya. Mixer dulu. Mixer nomornya silakan, okay. Mas Landung. 1136. Untuk mixer nomornya 1136. Silakan yang merasa ini itu umum ya. Nggih. Okay. Ya. Monggo gek niki jeneng minangkan imah mundutan. Nggih. Okay. Ya.
Kalau enggak ada, silakan taruh lagi. Baca okay. Untuk kipas angin. Engko wae mbah kipas angine nek goro-goro. Iya. Oke. Kipas angin untuk goro-goro. Di stop riyen. Riyen gitu Pak nggih. Terus ke. Mboten napa-napa. Mangke dilajengke pas GRGR. GRGR. Iya. Siap, matur nuwun ingkang sampun pikantuk. Nggih. Semoga bermanfaat. Sik dereng pikantuk, nggih. Tenang. Nenggo goro-goro mangke. Goro-goro. Oke, Mbak pilih. Cih, monggo. Taksih wonten kambing, taksih wonten TV 42N wonten kompor gas lajeng wonten sanes-sanes, Bu. Ingkang ageng-ageng adhaipun wonten ing goro-goro. Sampeyan muni kambing kok ningok landhum ngono. Nah, mirip, Pak. Oh. Iya. Ki mau tamu ndutan iki ana layang mele. Nggih. Salam kagem Bapak. Selamat kagem Bapak Sukarno, perantau sukses dan teladan warga nggih nyuwun podhang kuning saking Pak Sutarno Trengguna Sidorejo alamat Kalimantan Tengah ya. Sip. Sik dibinangane pundi? Ha kale iki nganten melih iki samerane lho semene 500.000. Ya. Lagi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Ninggal Janji Gubung Asmara kalian Gerajakan Banyuwangi. Lagu menika kula kinturaken kagem keluarga besar Tata Cargo. Lajeng kagem keluarga besar JTE, kagem keluarga besar warga Ciracas, Kelapa Gading Wetan, Jakarta Timur, ya. Sing pundi riyen iki enten Gubuk Asmara kali enten Podhang Kuning, ya. Monggo sinten lajeng nyeligani. Oh ya, caping gunung mau, Mbah. Ya. Ha iki mau jenengan nesu to, Mbah? Lah napa? Sampeyan arep tak duwetke karo senengane jenengan. Sopo? Kae Mbak Intan. Oh ya. Iya. Intan maju nduk Cahayu. Sepati kanca-kanca. Arti sepati nduk Cahayu. Ayo kene. Ayo sepati kanca-kanca. Ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ayo. Kene nduk Cahayu kene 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 nduk Cahayu kene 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 terusno terusno wis awake dhewe nang kene yo Kak ya nyaman tertib ayo digandeng Mbah digandeng Mbah ayo daging iki ayo apa kurang daging to kae iki cara iki tipis kepenak saiki cara iwake gur nggo sop-sopan nek iki Mbah nek iki lah iki sate iso gule iso arep dipangan wutuh ora apa-apa karepmu nek iso ngayani malah malah laris nggo dengkleng kok nggo dengkleng to Mas lah iya tipis-tipis wis men yo Mas yo gure dibumboni karo jodone dhewe-dhewe kaya Mas yo karo simbah we ora apa-apa malah bola-bali leren bola bali leren nang ngopo? Lah nek mlaku adoh kesel leren. Iya. Antene nek ora sembodo. Minangkani Pak Mundutan anu ana apa? Ninggal ninggal katresnan. Eh kok ninggal katresnan. Apa Gubuk Asmara? Iya. Gubuk Asmara, iya. Wes, mesti terus ngeloki brose intan api ngono. Lah iya. Eh. Lek nganggo anu apa nyekel mik berarti rumah lah yuk kanan ya cik nah iya oke lah terus kalem mesti ayo no mesti brosmu karo gona intan bedo beda ini apa siapa ini pada gona muki gonjat gonjit ya cik go nek gona intan gona intan ke sora ubah plek mas wah pas kok gona mas iya orang yang ngali-ngali ngewan ngenel eh biyen ki aku ki ya kaya intan ngono ku. Aku dadi cilik anu aku. Wis ora sah ngrembug wong do kaya ngono kuwi wis awake dhewe gawe terus minangkane pamunut pamunut. Pamunut. Ya dibalani apa? Wis aku tak lingguh kene. Gubuk Asmara ya. Ora arep tak rusuhi. Nyenggar. Eh, nek mung ngadeg ki madhep rene ora kok ngadep te intan. Wah, lah wong ki jenenge ki apa magnet iki gede banget to nak? Iya. Magnet nek napa? Daya tarik ngono lho, nduk. Oh, ngenten. Ayo do lungguh liyane do lungguh. Ganggu wae. Pun sepuh kok. Weh, tuwa ki malah nek kambil gede kentrose, nduk. Iya. Napa daging?
gede kentro sih. Lalu gue melakukannya utak-utuk kok no. Ayo, nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar, nyingku. Lah kepiye to? Ora kuat aku nyok. Muli awake turu jaba. Mangan ramangan wis karo aku wae wong anggonku barang-barang wis tedol. Ora sida tak bahagia. Neng awake nduk, aku ki sugih barang-barang. Sugih apa? Sugih napa? Lek tunggak aku BRI iki 50.000. Wis pun dinten nang tunggakan, mulane nek mlaku ngati-ati ndak tindak. Eh, andane lho. Ki nek arep karo iki tenan gur gering. Golek duit tak dino gur nggo nyarutang iki. Ayo. Aku arep ngapain tangane niku lho, Mbak. Ayo mlane mburi wae kok ndak nyampluk bros. Ya. Ya. Bros napa bros? Aku ora kudu bros mesti. Ya bros. Wiwi. Ayo. Wiwi. Suara kok marai kene iki kaya oli dadi. Elah kok kaya oli ora suara. Lah nek lah kene iki tap-tapan kaya oli. Tap-tapan kaya oli. Wis meneng wae engko nek anu ndak kalah. Engko dikira sombong wis rasah. Eh lah nek ndelane seneng tenan karo Intan piye jebul. Wis meneng wae sing penting suarane apik iki ning niki trimo meneng. Lambahan kang ka puri ledonge ngantuk ya ora kok dingeneke kok pripun to mbah kok senengane awakmu. Jenengan iku pun sepuh. Lah ya ngerti bayi semene iku nyang entek idot. Ngenten iku wis ora usah. Perlu diperjelas iki. Ora arep jelas kok piye spidole iki meh entek. Alasan wae. Gegere kaya ulang, isi ulang. Glegak anu gegere kaya blabak munggur. Ngopo? Kandel banget. Oh iya. Entek piyok-piyokne menan. Wis semen sak pola-polae. Lah iya. Kepethuk kaya ngene sih. Handuk ya. Nah kok ngono ki ampun. Mati kok nganti kok tu apa kuwi kuat nukoke benges. Lah. Mamah Don Jati. Tesih kuat napa? Wah, aku ki ndelok-ndelok mung suwe, gak iya. Terus. Lah nek turu karo kaya ngene ki tok kepenak. Lah iki kaya kaya jejer linggis. Oh, jejer linggis. Klotek. Besok coba nek wis kon aku ora tau obah gur meneng kowe kok klotak-klotek. Kon nukoke stiker-stiker ngono kuwi. Apa? Embuh sing alat ngono kuwi stiker jan jenenge. Iya. Ya, entekke mainan. Iya. Entekke ndak dibaleni wong. Iya. Tresna tulus nadyaning bekas sing cemburu iki ora kowe iki krungu swara kendang wis gil-gilan nanti ora ngangkaku kene iki tenang-tenang wis dame malah kono sing isih sasae ya nek ngedram ki sengara iso ngene-ngene iki barang iki sengara nek dagelan iki biasa ya nek ya ya yen lewat langsung tangan sragen ki Mas ya yen lewat aku ke Yo. Tak gelar nih.
Nuruti kanca-kanca apa? Nuruti karepmu dhewe. Iya. Le, le basa nganggo basa kok anu nuruti sedyaning Wardoyo. Iya. Catatan saya. Mas Kimbol. Lah iya. Heeh. Mas Kimbol, kowe bar nyanyi gubuk asmara iki terus trere. Pripun, Mbak? Ya, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Mbak. Ki ana sawerane kok. Iya. Kowe, Mbak, keke. Eh, kowe tamane dhewe. Oh iya. Eh, matur nuwun. Ya. Bali neng papane dewi-dewi. Selak dianu Mbah Maluyo. Yo.
Tur nuwun minangkane pamundutan kula sampun gubeng asmara mugi pikantin nalika. Napa malih? Heeh, iki napa pamundutan saking berkah jaya nyuwun kadung tresna. Nggih. Kalian saking Mas Parjo Sragen nyuwun lagu Loro Ati Loro, Bu ya. Heeh. Ayo men dipinangkani karo Mbak Niken jajare Mbak Intan kuwi. Oke. Mbak Supreh. Ya, Mbak Supreh. Ya. Gumun kok Mas Lado kok gumun ini apa? Apa Mas? Ya biasa baik. Ini mau lanang gumun ruang wedok ini biasa. Brosku wih jangan pengkuh ini. Ruk ditakonnya wis dengan malah takon brosku. Lah daripada batin. Jaluk penilaian. Jaluk penilaian. Mati dingin enak wih. Orang ya. Jangan pengkuh ini wih. Kita yang jeruk cor-coran. Kok cor-coran mbak? Anduk loh. Gak cor-coran biye. Iya Mas Dan, apa niki? Anu loro ati loro. Oh nggih. Pelok. Ya. Apa mbak lemes ngene? Aku ke yo kadang-kadang lemes, kadang-kadang yo ngene iki. Ora kok semangat lho. Kayak gelap banget kan. Ora tok vitamin kok ora semangat iki lho. Coba nek nek kuwi brose kepiye mbak brose? Brose Januari. Wah, wis blereng aku nek ngomong ngono. Bawa lo ya dadi pengamat bros saiki. Nah, aku ki kandhane peneliti bos abros. Dasare kemlip-kelip digobak kelip-kelip-kelip kelip. Lah kuwi obah ngono malah mataku sing piur-piur. Nek ku mlayu ngono cak ana ora piur-piur mergo blereng apa mergo kepengin nyawang? Blereng. Ben marem kowe. Kadang kala nek penyanyi kesusu mangkat telat yo mlayu ning ngono ngarep tamu. Kau ini mau? Lanu brose. Gak mau kenrongan. Yo, kayak menangani okay. Pak Menduta, nopo gak mau. Lorati loro. Lorati ya. Loro, yo. Yo. Hey!
Bu Cangik sapa? Iki supreh kae. Oh, supreh. Wis sembrono. Tur kulon, Bre. Oh, kowe iki ya supreh ngoten lho. Ayo lek malu ya rene, Mbak. Ayo. Iya. Nggih panuwun. Dijak foto penggemare. Iya. Penggemar tekek. Tekek lorek. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pun dipinangkani pamundutan-pamundutan. Nggih. Aku ditunggoni Mbak Yuku, iki Mbak Kabarse, Mas Muri iki mresani ning yo nek ndi karang yo semene akeh sing mresani. Sing penting nek ana kene ra ono. Pokoke sekitar kene lah. Lah ya sekitar kene kok. Iya. Lah iya juga mresani, monggo. Lah iki sing ana pamundutan akeh banget. Ya. Monggo. Ah, iki mau no pedang kuning, wis urung apa nang? Dereng. Oh ya, urung. Sumpah ya. Dereng. Ha iki terus ana ninggal katresnan ya ana. Nah, ya. Endi? Heeh. Ha iki dipinangkani Mega wae. Iya. Ndok Mega. Heeh, ayo cepati kita. Tuwun. Ya. Pak Katmen ingkang kagungan Pak Katno kok tak lek Katmen Pak Katmen sing ngoten mriku oh, sing nyesel iku lho. Oh, sing ngangoni matur nuwun. Heeh. Putih sangoni ngantuk lho. Ayar po ngantuk kayo. Ayo. Dewa, dewa, dewa. Ayar do meja kene masu meta jani. Sama mundutan pakunen opo wae. Supaya senang sepoko mitangan nanti. Ya, ya. Joget isih lugu cedhet ya wangun wae. Iya. Nggih ngaturaken sugeng dalu Om Landung sedhi. Nggih, karo Akung, Akung Waluya. Kakung. Kakek, kakek Waluya. Kene. Kono. Ini wis wis ora kono sia-siamu kuwi lho wal karo aku. Oh, gur kon sak rono. Biyen ketok opo saiki ketok opo? Lah biyen to saiki ya beda kok lek mana. Nyen salam-salam rumiyin nggih. Kanggo warga kene. Nggih, warga mriki ugi kagem SMP Negeri 1 Ponjol. Lha nggih. Sekolah nang kono ta, Nduk? Nggih. Yen Mbah Waluya sekolah ora? Sekolahku dhuwur, Yen. Lha apa, Mbah? Ono sekolah kok dhuwur. Anu, perguruan tinggi maksudnya kuliah. Mulane nek ndak ya gejegluk dhuwur. Iya. Marap nembang apa, Nduk? Nembang apa? Iya. Nggih, sekedhap niki wau nggih wonten pamundutan saking Pak Rinto, Pak Indra. Nggih, menika selawat tapi Mas. Oh iya. Apa-apa ya. Selamat anak soleh. Oh iya, mengko nek gara-gara. Nggih, niki ugi wonten salam dari Bu Panto. Kantin SMP Negeri 1 Ponjong. Oh iya. Ucapin selamat ulang tahun buat Mas Hendri Dwi Purwanto yang sedang bertugas di Bandung. Oh nggih. Eh ngono kuwi lho. Nek duwe HP iki akeh wong kirim, sampean ora tau duwe HP. Aku duwe HP landep banget gak tak buang. Lah apa HP iki apa? HP iki ngene iki. Merek iki Cross. Cross. Cross nih. Cross kok Cross. Ana tuku HP wiwit anyar nganti rusak kok rung tau eneng nomere wong liya iki ngopo? Wis wae dere dorang gatekke kok. Lah kene arep telepon ra diangkat. Nomere genah ke biyen kaya genah kok. Pira-pira nomermu? 081293101 penuh. Ra wis ya. Ana nomer 101 penuh. Ya, nek iki brose piye Mbah nek iki Mbah? Rawani aku mbiji kuwi. Lah pripun? Kowe kira nganggo blas wae apik apa nang nganggo? Kaya ngapa to? Ora gitu ya ora. Enggak. Tempelek wes re. Heeh. Ayo karang. Wonten dawuh pun apa niki Mas? Ayo arep nembang apa sing pelok Mas Rindu? Miliyan. Wau wonten pamundutan apa? Ninggal katresnan ana. Iya, gubuk kasemono ana. Wis, gubuk kasemono sampun. Oh wis to. Pedang kuning ana arep iki. Wah, pedang kuning. Pedang kuning penggemar pedang. Iya. Ya. Langsung apa ora? Nggih. Oh, langsung bae. Iya. Nggih. Eh, so, langsung dangdut bae ya. Iya. Yo. So awan ning omah wis ora krasa Oh,
Jan kimpul kuwi ora iya. Urung wayahe suwek wis disuwek, wis larek ngopo? Ah iya ora wong. Heeh. Suweke dicepetke dadi ben mandi. Ah iya. Ha iki anu isih pemundutan akeh banget. Nggih. Ana podhang kuning wis. Terus ninggal katrenan kuwi durung. Nggih ya. Ha iki ana Mbak Yanti suwe aku ora petuk. Oh iya. Ayo Dek Yanti. Ayo, sepati kanca-kanca. Wah. Grose beda ngene. Nino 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 nino. Nek mau yo kuwi bae lho. Ndut tang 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 tang. Oh.
Sugeng dalu Mbak Walu ya. Sugeng dalu Mas Dan. Sugeng dalu Mbak Yanti. Om Lando. Kusuhi. Iya, nak itu. Ngapa lek? Ngapa lek? Gede, oke de. Apa arep delok brosku? Heeh, piye brose? Ora ketara. Apik nek polos. Piye brose piye? Polos biasa. Polos. Kowe nek takon bros ki takono sing ahli bros. Ahli jenengan. Heeh, piye Mbah menurut jenengan piye Mbah? Niki ora menurut kok. Alah ora menurut kok. Brose ora menurut. Ora to. Ya minangkane pamundutan cekat kancane cekat dulure gelis ponakane cepet. Oh. Cekat kancane cekat dulure gelis ponakane cepet. Sak sedulur. Heeh, jam. Arep nembang apa Wayanti? Lah tuh rene wau ninggal katresna. Ninggal katresna. Nggih. Pelak berarti. Iya, ayo kencang-kencang. Iya. Ayo bol, ora kisruh atutuk iki kowe. Iya. Ayo Mas Kimpul. Gering maju. Sing sae iki Mas. Tutuki gepeng kowe nggo. Monggo. Pol cok galak-galak to. Aku iki ana niat tertentu kak arep gar mega sing maju iki. Iya. Swaduk. Awas dadi ayo Bye.
Mbak pilih Pak Katno ingkang hamaku gati ngersakan minggah panggung. Monggo Pak Katno manunggil kalian konco-konco saking Ansor Laras. Monggo monggo Pak seperti kan ya Katno. Monggo paring pangandikan nggih ngaturke panuwun napa dos pundi monggo. Oh nggih sadherenge matur nuwun nggih Mbah. Sebenarnya kalau saya dipanggil ada kata-kata yang gimana gitu kalau Mbah. Saya satu hal yang mungkin terlupakan. Apa itu? Bahwa semua terselenggara ini saya terima kasih nggih kepada seluruh panitia yang sudah kerja keras yang akhirnya bisa terlaksana untuk hari ini Mbah Waluyo. Siap. Terus yang kedua saya juga terima kasih kepada seluruh warga ataupun juga seluruh dari pemirsa Kakung Soho Putri Sesepuh Ugi Binisepuh. Siap nggih. Mangaten Mbah. Oh ngaten nggih. Nggih. Tadi aku di sana itu Mbah. Nggih. Dimarahin sama istri saya. Kenapa? Tadi itu Pak Yokonya Pak Katno panggil 5 kali kalau enggak suruh ganti kan saya dimarahin istri saya. Kalau saya manggil istri saya biar enggak terlalu ini Mbah gitu. Iya. Sampai tadi nesu. Sedikit. Sedikit. Sedikit ya. Ya juga istri saya biar enggak nesu. Terus tolong Mbah Waluyo panggil ke sini. Oke. Okay. Yeah. Okay. Ibu ini. Panggilan kami tujukan kepada Ibu Sukatno untuk mohon naik ke panggung. Kita panggil sampai 999 kali. Monggo. Tolong sebelahnya. Sebelahnya. Monggo Bu Katno. Iki lagi panas-panas lho Mas Lan. Iya. Dikompres, Pak. Iya. Senengane kok dadi slintru. Oh gitu. Enggak saya kenal Mbah Waluyo baru beberapa jam jadi agak kesetrum atau gimana, Mbah? Ya, memang saya aki. Itu setrumnya memang besar kok, Pak. Nah, percaya enggak? Iya. Nah, ini untuk penggantinya. Nggih. Mudah. Nusur ama kowe.
ampun nesu Bu, ampun. Aku tadi ora situ manggil ping 5 loh. Nah, ya. Ping bola Bali. Oke, okay. Silakan Bu jawab pakai mic ya. Ini nesu enggak gitu loh. Nesu ora? Enggak. Oh. Yeah. Ora, Mbah. Kowe mau nesu tenan ora? Wetok-etok mung ora. Nesu niku nggih napa to? Ngrugekke awake dhewe. Nesu ne wong nggih apa meneh nang piyayi ngene iki nek nesu ya ngrugekke awake dhewe. Jane Mbah Waluyo niku sinau sing guyu nggih wajahe ngoten niku. Wet lahir persep nggih ngeten iki. Enggak, saya punya keinginan, jadi nanti yang ngasih itu istri kan sih enggak wani deh, Mbah. Wih, ya, ayo pre, tangi pre. Ya. Jadi yang ngasih mbak-mbaknya ini, aduh. Melu ning mburi to, Mas? Heeh. Ora dodolanan HP minuman. Ya. Kalau jaman Mas Lando sampai besok pagi loh ini, Pak. Enggak, Basuin, kalau pas lagi nengok ngono bening banget kan. Iya. Kalau di sono tapi bahagia sekali juga. Iya, gitu, iya. Oke, Mas, tolong sampaikan ke mbak-mbaknya ini satu-satu ya. Mama aja yang ngasih, ya. Iya. Oh iya. Enggak tahu dalamnya isinya berapa. Duanteng. Alhamdulillah. Nggih. Ora sana mati, Mbah, sampean dicepaki dhewe. Mbah. Aja kelomat kelamet, Mbah. Nek kelomat kelamet kaya apem tumpuk. Iya. Rezeki anak soleh. Anak soleh dapat rezeki. Sampeyan iki nunggu sisane. Heeh. Tulung pengrene. Nggih. Lho kok pas telu kuwi, Mbah? Wah, dasare wis ora sida ya, Mbah ya. Dasare wis diitung wis kok jero. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbah, Mak matur nuwun, Mbah ini. Lho kok malah dapat toh Bapak tuh gimana? Oh enggak ya. Lho. Anu yang satu itu bagaimana, Pak? Itu masih sisa. Ayo siapa ya? Mas ini ketawanya luar biasa nih. Iya. Tapi yang lain jangan meri ya. Iya. Oke. Okay? Oke, okay, Mas. Ini enggak tahu isinya. Itu dari istri saya tadi. Sampean yang ngajari tadi. Alhamdulillah. Oke. Wis esuk gak gue modal paingan kowe. Eh, ora oleh mainan sama paingan no, oh, mainan. Matur sembah nuwun peparingipun Ibu. Mugi-mugi rejekenipun malah tansaya tambah kathah kapan-kapan nimbali rencang-rencang malih wayangan malih cocok ora kendung. Cocok, Bu. Bojoku ki anggar dinenehi oleh ndongake ngantek ritil. Lah ya ngono no. Wes ya Mbah ya. Wah, engko nek kesuwen ku malah nesune aku repot. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pokokipun kula nderek ndedonga mugi-mugi panjang yuswa kalih sing sami kala kathah rejekipun, kathah sederekipun lancar usahanipun. Amin. Mangga Bu. Nggih. Nggih. Mas Landung makasih. Matur suwun Pak Sunarto, matur nuwun. Mbak semuanya ya. Saya enggak salim ya. Ya, ada istri. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Keparinganipun. Nggih, matur nuwun. Ya. Iki sampe ra? Setengah kali. Urung eneng. Setengah telu kok. Monggo, Derek, menapa ingkang dados kersanipun? Oh, nggih, jam 1 kurang 15 menit iki jam 1. Iya. Heeh, iki tak neruske lakon sik ya. Oh, ngapa? Matur nuwun. Mergo lakone ya ben kecandak. Ya. Ngono kok iki lakone cendhek ngene. Oh, nggih. Monggo nderekaken pokokipun ingkang bagen, monggo sami donga mugi-mugi sedaya kalih sing sami kala manggih bagya mulya. Amin. Monggo. Nggih, matur nuwun. Ya. Ayo nduk teruske lakone. Ya.